Ya wae apal karo sing jane mancing paling. Bro oleh monster kayak bro kancane oleh cirik-cirik oleh gadi dewe kayak ngasak melur-melur kayak ngono sampai melur-melur bro eh. Ya. Olah sa. Eh. Tuh, kayak gini dia tuh. Kesal juga ya. Jeram tegek, kalau ngasih melur-melur kayak mana ya. Kalau minggu ngarep ya. Hei, wedi bro. Jam Samir mesti ana iwak sak mene to. Lah iya, kancane. Jam Samir. Heeh. Wis tenan. Sak mono kocrok e. Sekilo ya, Mas. Sekilo ana ya, Pak. Sekilo petangon. Sekilo petangon, bro. Wah. Angkat-angkat iki. YouTube iki. Oke bro. Iki lho, ibahe kancane sak meneh-meneh iki lah gedhe dhewe, tapi ora sak kresek iki, bro.